La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'adil amin La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'adil amin Eling-eling sira manungsa elingono anggonmu salat ngaji mumpung durung katekanan malaikat jurupati Panggilane kang maha kuwasa gelem ora bakal digawa disalini sandangan putih yen wis budal ora bisa mulih tumpaane kereta Jawa roda papat rupa menungsa jujukane omah tuwa tanpa bantal tanpa kloso Omahira ono lawange turu ijen ra ono kancane ditutupi anjang-anjang diuruk lan disiram kembang Tonggo-tonggo padha nyambang tangise kaya wong nembang yen ngaji arang-arang pertanda imane kurang La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'adil amin La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'adil amin Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likullin kafi kafanal kafi
wa ni'mal kafi alhamdulillah. Para sedulur mangertenono yen ing alam kubur bakal ana pitakon enem perkara kudu bisa anjawab sira. Kaping sepisan pitakonane Gusti Pangeranmu iku sapa? Nuli jawab kelawan cetha yen Gusti Allah Pangeran kula. Kang kaping pindho pitakonane sapa iku Kanjeng Nabi nira enggal jawab kelawan cetha yen Nabi Muhammad nabi kula. Kaping telune pitakonane ya apa iku agama nira? Jawabane ora ana liya ya iku Islam agama kula. Kang kaping papat pitakonane kiblat ira ya iku apa? Ka'batullah iku kiblat kula kaya mengkono jawab sira. Kaping limone pitakonane ya apa iku panutan sira? Kitab Al-Qur'an jawab sira ya iku kitab panutan kula. Kang kaping enem pitakonane ya sapa iku sedulur ira? Kaum muslimin uga muslimat ya iku kabeh sedulur ira. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likullin kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ojo sira banget gonmu bungah ana dunya. Malaikat yurupati lirak-lirik maring sira goning lirik malaikat arep jabut nyawa sira
yen wis teka titi mongso kudu budal ra kena semoyo lorone sekarat pati sewu loro dadi siji merga uripe padha lali maring tuntunan agami ninggal sholat ninggal ngaji mung maksiat sing dilakoni mula urip sing ati-ati tembe mburi ben ora rugi sapa wonge gelem iman taat maring dawuh pangeran uripe tekun sembahyang ora lali deres Al-Qur'an rino wengi seneng wiridan amal sunnah dadi pakulinan lamun mati sekarate gampang ora krasa babar pisan sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji adfatan ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami iki ceritane ana ing kitab kabeh menungso bakale sambat bumi gonjang kanjing krana ra kuat saking akeh dosane para umat saking akeh dosane para umat eling-eling menungso aja lali kabeh menungso iki bakale mati nek wis mati dikubur para ahli ana ing kubur ijen kejepit bumi ana ing kubur ijen kejepit bumi
ning kuburan iku akeh penggodha. Ula klabang kala jengking padha mara, malaikat mungkar nakir padha teka. Nek ra iman besok bakal cilaka, nek ra iman besok bakal cilaka. Alam kubur ora ana dodol bubur, alam kubur ora ana tahu campur, alam kubur ora ana rujak cingur. Anane wong padha dijantur, kanggone wong sing matine kufur. Pecut mlungker pecute malaikat, ge mecuti wong sing ra gelem salat, ge mecuti wong sing ra gelem zakat, ge mecuti wong sing matine kendhat, ge mecuti wong sing ra gelem taat. Ning akhirat ora ana lontong kupat, ning akhirat ora ana soto babat, ning akhirat ora ana sambel tomat. Anane siksane malaikat, kanggone wong sing ra gelem tobat. Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'a syani wa daraji, adfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada, Sholli wa sallim daiman ala Ahmada, wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah, kanggo njaluk donga wacan Quran najan sak kalimah. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih, bali ning kuburan mangku tangan tetangisan. Kepacut temenan ger anak turunku, kowe ora wirang padha mangan tinggalanku. Lamun aku bisa bali ning alam dunya, bakal tak ringkesi dunyaku sing isih ana. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada, Sholli wa sallim daiman ala Ahmada, wal ali wal ashabi man qad wahada,
والآل والأصحاب من قد وحدا لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين sangu mati dudu beras dudu pari sangu mati amal soleh kang prayogi sangu mati dudu pangkat dudu koneksi sangu mati amal soleh kang prayogi la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin sanak kadang ora bisa anggandoli padha nangis ning ora wani ngancani tanpa daya sumaring ra bisa tangi anak bojo amung bisa anggetuni la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sangu mati dudu beras dudu pari sangu mati amal soleh kang prayogi sangu mati dudu pangkat dudu koneksi sangu mati amal soleh kang prayogi la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin
sanak kadang ora bisa anggandoli, padha nangis ning ora wani ngancani, tanpa daya sumaring ra bisa tangi, anak bojo amung bisa anggetuni. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Sapa wonge wani ninggalake salat, titenono yen sira lagi sekarat, lara banget nganti ora bisa sambat, ditekani pirang-pirang malaikat. Sakwuse mati dikubur ditinggal lunga, ditekani malaikat ingkang loro, malaikat teka nggawa alat siksa, mula ati urip ing alam dunya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Sapa wonge wani ninggalake salat, titenono yen sira lagi sekarat, lara banget nganti ora bisa sambat, ditekani pirang-pirang malaikat. Sakwuse mati dikubur ditinggal lunga, ditekani malaikat ingkang loro, malaikat teka nggawa alat siksa, mula ati urip ing alam dunya. Allahumma
Salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ojo sira banget seneng-seneng no alam dunya, malaikat jurupati lirak-lirik marang sira, oleh lirik malaikat arep jabut nyawa sira, oleh jabut angenteni jauhi kang maha mulya. Ojo enak-enak turu ilingo marang patine, yen dipundhut Gusti Allah menungso karek ketune. Umur manusia bendina suda, ayo para kanca padha ndang tobato. Urip ning dunya pira suwene, diumpamakno mung mampir ngombe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Eling-eling sira menungso, jaler estri enom lan tuwa, enom lan tuwa. Mumpung urip ning alam dunya, limang waktu dilakonono.
mumpung urip ning alam dunya limang wektu dilakonono eling ana yen ana timbalane ra kena wakilan timbalane kang maha kuwasa gelem ora bakal dipeksa timbalane kang maha kuwasa gelem ora bakal dipeksa disalini klambi putih yen wis budal ora bisa mulih tumpaane kereta Jawa rupa papat rupa menungsa tumpaane kereta Jawa rupa papat rupa menungsa jujukane mlebu guwa tanpa bantal tanpa kloso guwane ra ana lawange turu dhewe ra ana kancane guwane ra ana lawange turu dhewe ra ana kancane ditutupi anjang-anjang disirami banyu kembang tangga-tangga padha nyumbang nangise kaya wong nembang yen menawi ilmune kurang ngajine arang-arang Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Ya ilahana Ighfir lana dunubana Ya ilahana Ighfir lana dunubana Wa sallimna fi dunyana wa ukhrana Wa sallimna fi dunyana wa ukhrana ana dunya aja padha mundar mandir aja namung nuruti karepe pikir apa sira ora padha kuwatir bakal ngadepi malaikat mungkar nakir ana dunya aja padha enak-enak ora suwe
bakal dipikul pundak mlebu kubur ulese banjur dibuka ditinggal mungkur banjur diida-ida ana dunya iku namung sawetara ingkang suwe besok ana alam poko elingono lamun mati sangumu apa bondo dunya ora bakal digawa ya ilahana ighfir lana dzunubana ya ilahana ighfir lana dzunubana wa sallimna fi dunyana wa ukhrana wa sallimna fi dunyana wa ukhrana. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah he manungsa padha ilinga sira manggon ning bumine sapa lan sira kudu rumangsa ana dunya sing nguripi sapa umur sira saya tuwa lamun mati sangumu apa do nindakno tuntunan agama salat zakat ojo lali poso eling-eling para umat ning dunya mung sesaat mula ayo padha tobat saking sedaya maksiat salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah
salamullah ala yasin habibillah. He menungso padha ilinga sira manggon ning bumine sapa lan sira kudu rumangsa ana dunya sing nguripi sapa. Umur sira saya tuwa lamun mati sangumu apa do nindakno tuntunan agama salat zakat ojo lali poso. Eling-eling para umat ning dunya mung sesaat mula ayo padha tobat saking sedaya maksiat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likullin kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Urip ning dunya namung sedhela ojo mung kanggo seneng lan muspro tetep ilingo marang kang kuwasa sregep ibadah ngaji agama. Tekane pati ora ana sing ngerti iku ngandani kon sing ati-ati mung amal bekti kang bisa nulungi ngadep ing Gusti kang Maha Siji. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likullin kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Urip ning dunya namung sedhela ojo mung kanggo seneng lan muspro tetep ilingo marang kang kuwasa sregep ibadah ngaji agama. Tekane pati ora ana sing ngerti iku ngandani kon sing ati-ati mung amal bekti kang bisa nulungi ngadep ing Gusti kang Maha Siji. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likullin kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Urip ning dunya namung sedhela ojo mung kanggo seneng lan muspro
tetep ilingo marang kang kuwasa, sregep ibadah ngaji agama. Tekane pati ora ana sing ngerti, iku ngandhani kon sing ati-ati. Mung amal bekti kang bisa nulungi, ngadhep ing Gusti kang Maha Siji. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likullin kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Urip ning dunya namung sedhela, aja mung kanggo seneng lan muspra, tetep ilingo marang kang kuwasa, sregep ibadah ngaji agama. Tekane pati ora ana sing ngerti, iku ngandhani kon sing ati-ati. Mung amal bekti kang bisa nulungi, ngadhep ing Gusti kang Maha Siji. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likullin kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. La ilaha illallah alladzi maulana, la ilaha illallah alladzi maulana, Muhammadur Rasulullah miftahi babil jannah, Muhammadur Rasulullah miftahi babil jannah. Rikala para menungsa ninggalake alam dunya, rikala para menungsa ninggalake alam dunya, kabeh pedhot amal ira, ora ana sing digawa, kabeh pedhot amal ira, ora ana sing digawa. Kejaba telung perkara, sepisan amal jariyah. Kejaba telung perkara, sepisan amal jariyah. Kanthi ikhlas sing manah, gawe panggonan ibadah. Kanthi ikhlas sing manah, gawe panggonan ibadah. Masjid langgar lan madrasah, kanggo ngaji bocah-bocah. Masjid langgar lan madrasah, kanggo ngaji bocah-bocah. Dene ingkang kaping pindho, ilmu ana manfaate. Dene ingkang kaping pindho, ilmu ana
manfaat nggo awake dhewe lan ditular-tularake manfaat nggo awake dhewe lan ditular-tularake marang sak padha-padha sanak kadang para kanca marang sak padha-padha sanak kadang para kanca kaping telu iku putra bisa ndongakne wong tuwa kaping telu iku putra bisa ndongakne wong tuwa lamun wong tuwa wis sedo bali marang kang kuwasa lamun wong tuwa wis sedo bali marang kang kuwasa la ilaha illallah alladzi maulana la ilaha illallah alladzi maulana Muhammadur Rasulullah miftahi babil jannah Muhammadur Rasulullah miftahi babil jannah Allahumma sholli ala Muhammadin Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina urip ning alam dunya ora selawase urip ning alam dunya ora selawase mesti bakal balik marang akhirate omah gedung suwarga kanggo wong padha iman lan geni neraka kanggo wong manut setan sakwise mlebu ana ing suwarga sakwise mlebu ana ing suwarga mongko ora ana urip kang rekoso sak ngisore suwarga iku ana bengawan kang banyune luwih putih tinimbang poan Allahumma sholli ala Muhammad
sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.